Sesanti Niskolo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narbuka wiwaraning suka sugeng injang dungkap siang sugeng pepanggihan kalian kula sakadang keluarga Ageng Campursari Nayantaka ingkang mijil saking kutha Jaha Jati Srana dipun pangersani Raka Mas Bambing Prasetyo Utomo. Kalau dengan enjang siang ngantos sonten mangke kula sakadang keluarga Ageng Campursari Nayantaka nderek nyengkuyung hajatipun pepunden kula bapa diran sak keluarga. Kula sakadang kinender ngregengaken swasana nyugata rawuhipun sedaya para kadang tamu saha ndherekaken lumadhening adicara ingkang katur kalodhangan siang menika. Mugi-mugi kanthi pikantuk donga pangestunipun sedaya baraya ingkang kepareng rawuh hajatipun pepunden kula bapa diran sak keluarga wiwit purwa madya ngantos usananing gati sepen rubeda nir ing sambikala. Allahumma amin. Boten katalumpen kula sakadang keluarga Ageng Campursari Nayantaka nderek kula nuwun wonten ngarsanipun pepunden kula pamengku gati bapa diren sak keluarga. Ugi nderek njurung donga pamuji mugi hajatipun pepunden kula manggih barokah ing samudayanipun. Namung lenggana kula sakadang Nayantaka anggenipun ngaturaken lelangan suka kunjuk sedaya para pamirsa para kadang tamu dalasan para pandemen budaya Campursari tartamtu kathah kekiranganipun wonten galap gang suling atur cecer ceweting wicara solah bawa muna-muni tindak tanduk langkung-langkung lelangan ingkang boten nuju prana wonten ngarsanipun pepunden kula bapa diran sak keluarga dalasan para kadang pandemen budaya ing tlatah Jepara Jati Purna mriki. Mugi kersa bedah wiwaraning samudra pangaksami lumuntur dumateng kula sakadang keluarga Ageng Campursari Nayantaka ingkang makarya sarengan kalian kadang-kadang video syuting ADC Media HD. Sabar kadang audio sound system kadang piyambak mugi saged damel regenging swasana kalodhangan siang antos sonten mangke. Ugi boten katalumen keluarga Ageng Nayantaka ngaturaken sugeng makarya dumateng sedaya para kadang ingkang nyengkuyung hajatipun pepunden kula bapa diran. Mugi kesaenan panjenengan kersa nyengkuyung pamengku gati pikantuk win males saha pikantuk barokahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula dherekaken suka pari suka mangun sukaning driya sasaken kadang-kadang Nayantaka Jati Srana pribadi kula piyambak Anjat Sutresna ingkang nangka kusir kendali kadang-kadang Nayantaka ugi ngaturaken sugeng lenggah kanthi mardu-mardikane megalih dumateng sedaya para kadang tamu kula atur lenggah jenak ngantos titi padaning pasamuan kalodhangan enjang siang ngantos sonten mangke. Kula dherekaken kanthi langsung kok lelagon Campursari lumantar jumanipun artis-artis biduanita ingkang kepareng badhe ngaturaken lelangan. Kula temaken tunggal boko sawiji lenggah tengen piyambak babaran kutha Slogoimo Wonogiri Nimas Ayu Mita Anggraini Nayantaka Indonesia.
sarengan ingkang ugi sampun kepareng rawuh lenggah wonten tengah babaran kutha Plem Wonogiri Nimas Ayu Vina Friday. Beri terus, beri terus. Vina Friday. Tempe bungkil pungkasan keparang sowan artis biduan Nita Nayantaka ingkang keparang badhe caos lelangan kunjuk sedaya para pandemen budaya mijil kutha Jati Purna Wonogiri sarengan kadang-kadang Nayantaka kula turi jumeneng saking Palengga Nimas Ayu Fitriana Sari Sikumpritnya Nayantaka Indonesia. Sampat samapta gati sawegoing diri para kadang artis-artis Nayantaka kepareng murwakani caos atur panglipur arupi lelangan suka lakon campursari kunjuk sedaya para kadang pandemen budaya campursari ingkang kepareng legah dalasan para kadang tamu salam hormat dari kami keluarga besar Campursari Nayantaka Indonesia memang untuk Anda. Rido mawur mangawur-awur-awurahan tengaran ning ngajurit Gong beri maguru gongso tetek kaya putula Muhammad. Mbok menawi para kadang para pepunden kula badhe sarengan kadang-kadang Nayantaka Sukopari Suka kula dherekaken. Monggo dawuh kemawon menawi badhe tetembangan gegojekan gegejulan utawi jejogetan kalian kula sakadang Nayantaka kula dherekaken. Salam hormat dari kami keluarga besar Campursari Nayantaka Indonesia.